Saya jauh tak kuat loh, ya Allah. Mas Indran itu ganjuran, gilen ganjuran. Gilen ganjuran. Sampai game SMA. Boten SMA. Sampai nopo. Kita kagungan museum. Museum wayang beber. Wayang beber, mbak. Galang wayang beber. Pongkono. Kulo asli Jogja, mbak. Batur, oke. Sing kulon tipi kok sampai ya. Wah. Menawi ngersakaken gelar wayang beber pasti blas. Sajak wayange. Nggih. Patung-patung menika
kados wonten kudus napa tengah wonten sapi lajeng wonten keong napa-napa ten niku itu nggih jamaah kula Hilang masih keripong klik nih kan sasarannya kurang kenceng cuma kalau kandungan ya gak pasti atau kecoh otak waktunya itu petak-petak oke, dan nganu nih ngurutan apa oke, dan saksi wakil ngete doon orang akan nonton gini gua wakil Komrito. Iya. Macam mereka kan si papan ke lautan itu deh. Kemudian cek pamela. Cek pamela. Itu sesuatu pamela. Kalau kamu keluar pintu itu deh. Eh, wani kau memanah. Iya. Matahari. Sing tong tiang, iya. Oh, iya, iya. Tong celeng, iya. Tong celeng. Nikmati lagi pundi ono sapa satu ning ala saking kinah nggih menika sik ingkang ngrahati kegiatan menika ingkang anu juga ngrahati menika kegiatan kinah kula mulang ya ngomong lare-lare ke sekolahan guru dan guru anu keng mona saking sekolahan SMK 4 yang saking dinas ngapa mungkin dengan engko dia tepi Betawi saking Betawi nyekel napa mungkin dia napa kan dinas melayu kan pen kampung aksara oh Jawa nggih pentingan tiang Betawi nangin nguri-uri aksara Jawa Betawi nguri-uri kok sembrono men terang Betawi ini kok mbak ya iya tak kuat kok ya mati Indran ini kok ganjuran kilen ganjuran kilen ganjuran sampean nggih SMA boten SMA sampai nopo kita kagungan museum museum wayang beber wayang mbak. Beber mbak galang wayang beber wong kono kula asli Jogja mbak mantul nggih sing kuwi teng TV kita sampai ya menawi ngersakaken gelar wayang beber masih gelar gajah wayange nggih wayang itu lah tapi copo sing song gambar foto lah yo beber tapi panci tiaki panci kemarin nikom lah iya nikom museum pulau lah wayang beber sekarang ini gue cuma entar kaya tapi lah mau pagi nih Ngantos meh 1000 tahun nggih Mbah.